Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya nggadahi kawicaksanan anggenipun nglampahi gesang lan wantun bangun sikap ingkang prasaja ingkang saged nimbang-nimbang maneka warni perkawis kanthi langkung menyeluruh utawi holistik supados anggenipun nglampahi gesang menika boten abot sesisih. Kadangkala awake dhewe ngeboti sijine ning terus nglirwakake liyane. Menika nggih temtu boten sae. Termasuk yen Bapak Ibu kagungan putra kalih utawi 3 utawi sekawan anggenipun tresnani nggih boten sae utawi boten pas yen abot sesisih. Sijine ditresnani kanthi tenanan, sijine ora. Menika mangke efeke utawi dampake boten sae. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus ugi ngadepi tiang-tiang Parisi ingkang ningali perkawis-perkawising gesang menika namung sacara hukum, sacara rumusan pranatan. Mila Gusti lajeng ngajak tiang-tiang Parisi menika supados ampun namung gegeki utawi adhedhasar pranatan-pranatan sing awujud rumusan. Ning kados pundi tiyang gadahi kawicaksanan roe saka pranatan kuwi apa? Spirit semangate pranatan kuwi apa? Menika ingkang kedah dipun gegesang saengga ampun ngantos mung dipersempit ana ing rumusan pranatan. Pancen mbok menawi tiang-tiang Parisi menika boten namung ngugemi pranatan anggenipun ngadepi Gusti, ning mbok menawi ugi boten remen merga Gusti sansaya populer, sansaya laris. Menika temtu ing samangkih nggih tiang-tiang Yahudi do ninggal para Parisi lan kelompoke Parisi sansaya ora payu. Mbok menawi menika nggih dados motivasi anggenipun tiang-tiang Parisi wiwit jegal tanda kutip dumateng Gusti Yesus. Kados pundi lajeng anggenipun Gusti Yesus bangun sikap dumateng tiang-tiang Parisi ingkang alok yen Gusti Yesus menika nrabas pranatan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabeh kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 7 ayat 1 ngantos dumugi 13. Nalika samono para Parisi lan ahli kitab saka ing Yerusalem padha ngumpul ana ing ngarsane Gusti Yesus lan padha weruh ana murid sawetara sing padha mangan mangka tangane reget tanpa wisuh dhisik. Wong Parisi mono lan wong Yahudi ing saumume ora padha mangan yen durung wisuh tangan dhisik miturut adat kalumprahane para leluhur. Mulih saka pasar durung pojo-pojo mangan yen durung sesuci. Lan isih akeh maneh padatan liya sing padha digegeki
kaya umpamane ngasahi tuwung, goci lan barang kuningan. Mula para Parisi lan ahli kitab mau padha nyuwun priksa, kenging menapa para murid boten sami netepi padataning para leluhur, nanging sami nedha mawi tangan reget Gusti paring wangsulan. Mula bener Nabi Isaias anggene meca kowe wong lamis, awit wis tinulis mangkene, bangsa iki anggone nembah aku mung ana ing lambe, atine adoh saka aku. Padha nembah aku nanging tanpa teges, sing diwulangake mung angger-angger anggitaning manungsa. Kowe padha ninggal dawuhing Allah, balik padataning manungsa padha kok ugemi, ngumbahi klenthing lan tuwung lan sabangsane kok tindakake. Gusti isih ngandika maneh, pinter kowe nglirwakake anggering Allah supaya bisa nggegeki padataning manungsa. Awit Nabi Musa wis ngandika, ngurmatana bapa biyungmu, lan sing sapa nyumpatani bapa lan biyunge bakal kaukum pati. Ewadene kowe mulangake, sing sapa kandha marang bapa utawa biyunge, kabeh sing kena dianggo mitulungi iku kurban, tegese pisungsung, ora usah ngulungi apa-apa marang bapa utawa biyunge. Srana mangkono kowe gawe musprane sabdaning Allah, nanging padataning manungsa kok terusake, lan sing kaya mangkono mau kerep kok tindakake. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil dinten menika nyariosaken kados pundi Gusti Yesus wiwit padudon, wiwit benten gagasan lan benten aliran kalian para Parisi lan ahli kitab. Awit tumraping Gusti Yesus, para Parisi lan ahli kitab menika malah gegeki utawi ngutamekake padataning manungsa, kebiasaan sing diwarisake dening leluhur, ning nglirwakake angger-anggering Allah. Nah menika kula kinten nggih kathah banget kalampah wontening kabudayan utawi kebiasaane awake dhewe wong Jawa. Salah setunggal sing ngantos dinten menika tasih mlampah lan kadang kala nggih agawe bingung menika bab pitung Jawa, bab dina becik lan kebiasaan-kebiasaan sing diwarisake sing kadang kala sacara iman kapitadosan lajeng bingungake. Dadi wong Katolik apa isih kudu netepi kebiasaan-kebiasaan sing diwarisake simbah-simbah. Umpamane genduren, apa wong Katolik isih kepareng genduren? Terus nek diparengake le sembayang utawa carane ndongaake ngujupake gendurene kaya ngapa? Awit rasa bingung sing tuwuh ya amarga siji pengen gegeki kebiasaan para leluhur, siji ya pengen tetep lumampah wonten ing kapitadosan Katolik, pranatan pasamuan Katolik. Menika temtu sae. Lan tumrap kula pribadi sing penting ora nglanggar, ora nerak padatan utawi angger-anggering pasamuan, angger-anggering Allah, ora apa-apa, ora masalah. Wong genduren menika lak ya sembayang. Nek istilah sanesipun genduren menika lak gawe wilujengan, slametan. Mila menika nggih boten nerak anggering pasamuan, boten nerak kapitadosan Katolik. Termasuk dina-dina becik, dina-dina ora becik. Sing penting boten nglanggar menapa sing dadi kewajibaning wong Katolik, kula kinten boten masalah. Umpamane nek dina becik iki dina Minggu, terus tandur umpamane utawa ngedeke omah utawa meletakkan batu pertama terus ora misa. Nah menika sing miterat kula ora pas, ora pener.
mbok dina becike dina Minggu lan maneka warni kedah disiapke dicawiske kanggo upacara utawi gadah damel tertentu ya tetep kudu misa. Wong misa dina Minggu kuwi kewajibane awake dhewe wong Katolik. Dadi kleru merga ana acara ning omah pas dina Minggu terus ora misa. Nah menika mboten wicaksana lan mboten bener. Mila Gusti Yesus ngajak tiang-tiang Farisi lan ahli kitab supados mboten namung gegeki pranatan kebiasaan sing diwarisake para leluhur, ning pranatan angger-anggering Allah menika sing utami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.